kudune kowe iso nembang sing aku urung tau krungu mbok menawa aku iso keperanan atiku. Kuwi sinom grandel. Nesmu angu jiwa. Apa kira-kira? Ayo coba mikira. Biyen aku cek betah, suwe-suwe aku mlumah. Suwe-suwe kowe ngapa? Mlumah broto. Apa kowe njaluk lagu apa broto tak nyanyekke broto? Aku njaluk lagu Gerajakan. Gerajakan Banyuwangi kuwi gandrung saka ngendi? Loh, iki pamundutan lagu kok nek kowe tak neng-nengke iki engko saya suwe-suwe kata-katamu saya ora jelas. Aku ya saya bingung. Ha ta? Berarti saiki arep Gerajakan Banyuwangi. Sing nembang ben calon kerondo anyaran. Oh iya ta. Wis ora apa-apa. Iya. Jeneng lelakon ki adile dilakoni. Iya. Ya wis bener. Yo ngaturke kadung tresna Mbak Tiwi. Iya. Dibawani. Iya. Monggo. Sinawang datan boseni nyawang wong bagus leman rakoso tak lakonane neno angger aku bisa bagus wong bagus gusine biru lambene abang neno puni mas matio tresnaku mbok tampa iya ijin nom kok rondo ya wis men dhek pengen jajal kok oh rondo kok jajal awang rondone penak mboten to Pak penak njajal aku ya iya kok pegatan tenan iya mangga neno lamat wis katon tejane yen
Ya, iki panyuwunan mau diatur ditampani. Ya, aja duncalke mak. Lah ora geduk kok ya. Ya. Wis men ditompok, Matur nuwun. Ya, heeh. Nggo nukokke susu anakmu. Ya. Anake cilik. Matur sembah nuwun Mbak Ana Pertiwi. Ya. Iki uga di live streaming nek coba disiarke radio. Madya kene ya. Di live streaming nganggo channel Dalang Sena. Ya, pancen bener ya, Mak. Ya, akeh sing padha live chat ya. Ngucapake bela sungkawa ana ing Ayu Jakarta kono wis ana sesuatu tragedi no. Ya. Bocah-bocah SMP sing cacahe 257 apa 258 padha pramuka menusuri sungai wekasan tanpa kanyana banjir ya siswa semono padha kentir kabeh urung ana sing ditemokake utawa ana sing ditemokake sak pirangan wis padha tilar donya no ya wah kelaleyan iya mangsa kaya ngene kok susur sungai banjire ora iso dinyono-nyono ya pancen bener Mak. Ayo Mbak Elisa ya katuran jumeneng monggo Mbak Elisa karo Salaso ya sinden sing lagi ngetren ya ana ing medsos ya matur suwun kok pundakmu tok kae uwuh barang ki men ngopo Ini bunga biar berbunga-bunga kaya mantene ya ngene iki kudune ben ceria cerah mewarnai Indonesia ngono lho. Amin ya pancen bener sampeyan dikersaki karo Pak Haji Yuswanto Pak Yuswanto iki supaya dijak Mbak Elisa aja nganti keri. Oh iya ya ora apa-apa mergo ya lagi apa jenenge lagi dadi kesenengane warga masyarakat kok ya nok ya. Iki piye kowe penemumu Mbak Lintang Kairo iki mau biasa luar biasa to. Nggih hebat sangat Mbak Lintang niksih cilek timek-timek ya wis iso jineman kutut manggung ya pinter wah wis jelas sesuk gedene wis sugih ya sugih kawero sugih duit barang ditelateni nduk ya apa? Ditelateni ya le sinau budaya Jawa ditelateni budaya Jawa bene ya kaya Elisa kuwi telat le sinau budaya Jawa wis telat iya wis gegeden wis gegeden ya ora apa-apa sinau tapi tidak ada kata terlambat kok sinau budaya kok ya bener sesok ya ora apa-apa saiki ya ora apa-apa matur suwun ya iki kula ajeng derek Mang Ayu Bagyo nggih Pak Yus nggih selamat kakak mempelai berdua Mas Irwan kalian Mbak Sari amin pangapunten wau mboten sida cendol dawet karepe nggih ajenge penyeten kula tapi nggih mboten sida kok ora sida ngopo kula pun nunggu waune kalih Mbak Ika wis dandan timik-timik Mas kula ajeng pentas pun matur ngaten lah kok ora dipetaske mengke nggih Mbak tasih jam 8 terus mlebu meneh terus ra diundang-undang sidane aku melu joget melu nyawer mau ora sida nyanyi malah melu nyawer dadi melu penontone nggih matur sembah tetep nyanyi kok Pak iya heeh niki arep ngaturke apa kowe iki pamundutan werna-werna lho Sa iya napa mawon lagu Blitar sing nyuwun Pak Haji Yuswanto ya kowe kudu iso ora nggih Blitar niku wonten Blitar saged Blitar iso sesideman nggih wonten terus kowe mau iki ana kon fragmen kowe kon gandrung aku wae gandrung Pak Seno heeh Oke piye kok? Mengke kula nyuwun pangapunten riyen Bu Agnes nyuwun pangapunten niki namung ten panggung nggih mengke menawi kula boyok bajul lipun Pak Seno niku namung ngapus-apus. Maksude piye kuwi? Maksude piye? Kan nek gandrung kan berarti aku kan gandrung to etok-etoke jatuh cinta to. Iya, padahal aku ra gelem jatuh cinta sakit Jatuh cinta sakit? Yo sakit no. Mergane ngopo? Yo nek loro cinta ki ra ono BPJS e. Nek loro biasa ngono ono BPJS, nek loro ati ngono ra ono sing jamin Pak. Oh, ayo mare kowe sprene ora payu rabi ya ora gelem.
Iya. Ora tau. Iya. Ora rabi-rabi mergane wedi karo cinta dadine ya. Ya, supaya iso rabi kudu kenal karo cinta kok ya. Kudu kenal ya, Pak. Ha iya kudu wani cinta. Iya. Kowe engko gandrung aku ora apa-apa wis. Nggih. Cinta tenanan karo aku ya ora apa-apa. Ya engko dijajal ya. Nek nganti engko sapa sing petuk sikian ya. Iya, wis ora apa-apa rasa kuwatir bojoku ya ini iki lamur. Iya. Nanti ndelok streaming ki ra cetha. Ya. Blitar sik diaturake. Ya, lagu Blitar diaturake monggo. Alon-alon kok lagu Blitar. Pak Haji Yuswanto iki asline saka Blitar, sak kulawarga iki asline saka Blitar no. Oh iya. Mula nyuwun lagu Blitar. Dek neng Awi wingi ya nyuwun lagu Blitar. Ya, monggo diaturake. Ya, alon-alon cah. Lagu Blitar. Ya. Monggo. Yo Mbak, beli. Bawa napa langsung? Langsung niki. Langsung ya kena nek kowe iso bawa ya apik. Ya. Nggih langsung mawon nggih. Nah, ra urung ya ming langsung kok dadak tantanganmu kaya ya wae. Iya. Ya mangga. Saben bengi. Piye kok ora gek? Nggih, sekedap. Blitar kutha cilik kang kawentar edi peni gunung kelut sing ayomi Blitar jaman Jepang tekemar petang ronda sing dipimpin
Matur sembah nuwun. Sami-sami. Nah, wis mulai mundhak kepinteran wis mulai mundhak ngono kok. Iya. Mundhak nggih. Lah iya, lah tembangmu mbiyen paling ora ming podang kuning ngono. Sing tok nggo paitan ming podang kuning saiki wis gelem sinau tembang Blitar. Nggih. Iya. Sae niku tembangipun pelanggo sinau sejarah ya Pak soalene. Kok iso sinau sejarah sebabe? Kan dari tembang Blitar ngerti ceritane Beta Berontak Supriyadi ngerti, Soekarno ngerti, Majapahit ngerti. Oh iya, ya apik kuwi perlu dirapalke. Iya. Tembang Blitar. Mergo Pak Haji Swanto kuwi anu asale saka Blitar. Saking Blitar nggih. Mula nyuwune mesti tembang Blitar. Mulane mesti tembang Blitar. Ya. Iki sing ana sing disuwun Napa Pak? Lagu Sesideman sing nyuwun saka sik tak wacane. Ya. Saka keluarga alumni Universitas Jember. Oh iya, karo Kavisip keluarga alumni Visip Universitas Jember. Oh iya. Diaturake dhisik. Sesidaman. Karo aku tak toto-toto arep tok gandrung ki aku malah gembrobyos. Iya. Lah kenapa kok gembrobyos? Lah nek ketoprak iki rak ya apike suarane alus. Punten dalem 1000 Ka Mas, ketoprak kok suarane ting klothok ora karu-karuan. Petep-petep kepet-kepet. Iya. Lah ya ora kepenak dirasake. Iya. Ditembangke sik, tembangke sik Sesideman. Ya. Kaya ngapa? Heeh. Wiwitane anderek sang peke Priya bagus kang ngolah budaya sowan menyang kutha gedhe apa toprak iki engko diganti ganti napa? Diganti gandrungan sinden karo yoga ning sing suami istri tenan. Sinden derek mawon kula. Oh iya iki mesti apik mergane asline sing lanang ki ora seneng. Oh iya. Heeh. Sing lanang wis ora seneng, sing wedok ya wis ora patek seneng ku ora apik malah. Iya. Jenengan mboten sida kula gandrung meratine. Aku gila ya. Kok nyesel lho. Hah? Engko nyesel lho. Ora. Iya. Aku wis arep mangsuli wis bingung sik. Nek sing wedok omongane kaya potet-potet ngono ya. Iya, mangga. Bendara terus yung-yon selendang kuning kang sangking bukir Enak. swara kurang pramana ning wasis Angung rom marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno Sesideman.
Ya coba tak kentongi. Kowe dapukane supinten aku Den Mas Broto coba. Ya. Oje. Apik ora? Nek ora apik engko ganti lho. Ya ora apa-apa kan dalang manut dalange sutradarane kan dalange. Ah iya. Nek arep pemaine diundur diganti ya ora apa-apa ditarope didoge sike terus diganti. Ya ndelok sik suaramu kaya ngapa mergo ketoprak ki identik dengan kesenian Jawa. Mula suaramu dialus-aluske aja nganti kagok kaya ngono. Dialus-aluske sak iso-isone. Iki Ayo. apa to isih asline ketoprak arep apa judule apa? Kowe gandrung karo aku. Nah iya, apa lakone apa? Lakone kowe Suminten. Suminten. Suminten kok Suminten? Ya, Suminten edan to? Nah iya iya. kan berarti aku edan. Ya. Ya to? Ledan mengko nek wis aku moh kowe edan kok ora durung-durung wis edan ternyata tak dusi. Iya. Ja. Yo. Mangga turuk. Nah. Saka kene ya etok-etoke. Ya. Sik, aku wis gila sik iki. Ora apa-apa. Aku kok broto pertama iki ora edan ngono kuwi pertama Den Mas ketemu. Aku rasa ngadeg aku nang kene wae nek ngadeg ndak ora sopan. Jo, berarti aku nyedaki. Den Mas, heeh. Omong-omongan. Terus aku tresno kali panjenengan aku moh. Saka kono sik. Iki cari kok nyedaki. Kono sik. Baleni. Baleni sik. Dok ya. Ya. Yo, dok meneh. Wah, ya iki iso ambruk panggunge nek acarane ngene iki. Ya, turuk. Nah. Alon-alon ya iki. Le mlaku imit-imit ngono ya. Imit-imit Suminten ayu. Iki ora pangling kaya Saminto. Suminten. Hah? Suminten. Heeh. Kok ngerti nek aku Suminten? Aku rak wis tepung karo kowe to Suminten. Apa wis tepung? Iya, wis tepung. Tepung tenanan. Wis Durung. Masa wis tepung? Ngandel ora. Apa tenan kowe wis tepung karo aku? Kok kowe ora gelem ngematke mataku? Aku ora iso mengo Suminten mergo iki kelire nang kene. Nek aku mengo rono, aku engko dukani para pinisepuh. Mergane apa? Mergane aku wis nek ora mengo kok kayane eman-eman. Nah, mumpung lho iki aku
Aku Suminten iki anake Warok Siman sing wis ngusir warok-warok sing ana ning kene lho. Warok sapa? Warok-warok kabeh kuwi bolone. Bapakmu Warok sapa? Siman. Seko Siman. Omong ngawur banget. Warok kok Siman iki Warok sapa? Ya kowe googling saiki ne. Malah uduran Suminten. Iya. Mas Broto. Piye? Aku ki tresno karo kowe saestu. Aku ra iso nglakoni Suminten mergo aku wis dijodhokake karo si Cemplon. Anu Cempluk. Heeh, Cempluk. Kowe dicodhokke karo Cempluk. Iya. Kae Warok, kowe anake Warok kae Guna Seco ya. Iya. Kok ora karo aku? Jarene kowe iki kowe dicodhokke karo aku lho. Jare sapa? Jarene bapakku. Kuwi rak ming ngakal-akali bapakmu. Nek aku ra iso rabi karo kowe. Tenane. Mergane apa? Ya kowe iki kejaba nek ayu ning awakmu kuru kaya ngono kuwi tanpa daging kaya ngono kuwi. Kuru kuwi saiki ya Broto. Ora kena nggo gocekan. Nek diteladeni iso lemu. Piye? Nek diteladeni iso lemu. Sing arep nateni sapa? Ora bakal iso. Wis pokoke aku ora gelem karo kowe kuwi aja ngoyak-oyak karo. Iki mergane kowe kudu reti ya Broto. Saiki ki anake Pak Yus kuwi wis coblosan mosok aku ya golput terus. Aku ki rong payu-payu. Kowe kudune gelem karo aku wis ayu aku berpendidikan tinggi. Aku nek kon rabi karo kowe emoh, nek kon nyoblos aku gelem. Heh? Nek arep nyoblos ya kudu rabi padake. Lho, gene kae pemilihan kae ora rabi ya nyoblos. Oh iya ya. Heeh. Broto. Piye? Aku kuwi deloken rambutmu. Rambutmu warnane apa? Deloken rambutmu warnane apa? Rambutku pancen wis putih mergo aku wis tuwa. Rambutmu putih petak kuwi artine padha karo kesucian cintaku padamu, Broto. Kowe kudu reti. Kowe duwe 2000 apa ora? Arep kok nggo ngopo? Aku arep nyilih tak nggo memarkirkan hatiku padamu, Broto. Wah, iki kata-katane Suminten milenial iki. Njaluk dit 2000 barang nggo markir atimu ning atiku ora ana tempate parkir. Apa ora ana? Ora ana. Wis dinggo liyane. Nek ngono aku tak nyilih kabel wae Subroto. Nggo ngopo? Tak nggo nyetrumke atiku ning atimu, Broto. Piye? Apa aku kurang lek kumbajul awakmu akeh nyemprot iki? Aku tetep ra iso nglakoni. Aku tetep emoh. Kowe kudu gelem, Broto. Kowe reti ora nek ana 3 hal sing dicaluk karo misalnya aku ketemu jin ngono ya. Aku dikon caluk 3 permintaan. Apa? Kowe ngerti sing tak caluk apa? Apa 3 permintaan? Kamu dan kamu. Kowe kudu gelem Subroto ora ono lanangan liya sing tak tresnani kejaba kowe Subroto. Kok sikik ketoprak kok nganggo lanangan kaya bebek. Terus apa nih? Ayo ana piyayi ngono kok lanangan. Piyayi Briyantun. Lanang jaler. Ngono kuwi kok lanangan kaya apa wae. Iya, kaya kewan. Coba nek pancen kowe seneng tenan karo aku gandrungen. Kanggo apa? Nganggo montor. Montor. Ayo nganggo tembang kok nganggo. Nganggo tembang ya tak tembangke ya Broto. Sapa reti nek tak tembangke kowe dadi tresno karo aku ya. Sapa ngerti. Yo. Ahem. Memanismu. Wis kulino krungu aku kuwi. Terus ganti apa? Kudune kowe iso nembang sing aku urung tau krungu mbok menawa aku iso keperanan atiku. Kuwi sinom grandel. Lesmu angu jiwa. Apa kira-kira? Ayo coba mikira. Biyen aku cek betah, suwe-suwe aku mlumah. Suwe-suwe kok ngapa? Mlumah Broto. Apa kowe njaluk lagu apa Broto tak nyanyekke Broto? Aku njaluk lagu Gerajakan. Gerajakan Banyuwangi kuwi gandrung saka ngendi?
Lho, iki pamundutan lagu kok nek kowe tak neng-nengke iki engko saya suwe kata-katamu saya ora jelas. Aku ya saya bingung. Ha ta? Berarti saiki arep kerajakan Sing nembang ben calon garwaku ya kuwi Cempluk Warsiah. Cempluk sing endi wonge? Kae sing nganggo kacamata kae. Tak tekani. Plok Cempluk Warsiah rupamu ra sepiro ayune. Kene tak delok kadedayanmu. Apa luwih pinter kowe saka aku Cempluk Warsiah Warsiah maju kene. Warjudi. Warjode. Cempluk Warjudi. Ya. Kowe sapa? Kowe ra kenal karo aku. Awak dhewe padha-padha anak warok tapi kowe ra kenal karo aku. Ora. Aku famous lho ning Instagram ono, Twitter ono, ning WhatsApp yo akeh. Kowe ra kenal Facebook apa? Hah? Famous ki panganan apa? Famous itu terkenal. Kowe iki ya cemplung desa banget sih. Kowe kudu ngerti Instagram. Apa? Ketoprak kok Instagram itu ora ngendi. Iya. Ayo karang sing dadi ketoprak wong modern dadine ya Instagram barang. Iya. Den Mas Broto. Piye? Iki sapa? Ambo aku ya ora ngerti kok. Oh, pura-pura tidak kenal dia. Sok cantik. Emang cantik dari sononya. Semua dunia mengakui. Elisa harus salah. Salah. Sopo jenengku? Suminten kuwi ayu. Kowe lupa ingatan, heeh. Hah? Iya, aku Suminten Ki Ayu. Kowe kok iso dadi bojone Broto? Hah? Iki mbok ngaca. Nggih? Ngaca. Wis bendino. Ngaca. Wis bendino. Nah, Terus ngopo nek aku ngaca? deloken to. Karo aku jal, bandingno. Sapa? Broto. Piye Den Mas? Wah, ayo milih Cempluk. Wis ngirit kasur. Duwe Cempluke njaluk dibanting. Dadi kowe arep dirabi karo Broto mung dadeke kasur. Ora apa-apa, empuk. Embang kowe lho. Apa aku? Aku ki cantik ya. Model internasional. Cover girl. Kulintang darat. Apa Kurus, tinggi, kutilang kok kulit. gawe singkatan nomor. Kutilang darat. Apa kutilang Kurus, darat? tinggi langsing. Apa dada rata. Jangan apa nek dada rata. Apa nek apik sing ra rata apa piye? Lho, ya jelas sing berisi nang sing apik. Kandhane ya. Jenengan seneng sing berisi napa sing mboten? Wah, aja takon. Iya, aja takon perkara kuwi, aku saanane. Saanane karo aku ra gelem. Wah, Broto iki pancen tenan. Wis sik ayu mbek nembang le padungko. Iya. Ben gerajakan pamundutan saka apa iki mau jenenge? Visip keluarga alumni Visip Universitas Jember. Ya. Nggih. Mangga. Dibawani mboten? Bawani gelang alit ora apa-apa. Ya. Mambiat mayun paman. Tak akoni pancen apik suaramu Cempluk. Berarti aku kalah. Yen ngono aku tak golek Broto liyane. Mas Broto! Kowe entuk Broto liyane iki piye iki? Hah? Lah nek kowe ngambruk kono ya aku ngambruk sapa? Piye? Kowe jare jaluk kae. Elisa yo pinter sing dimbruki bojone Ayu. Kamu pilih siapa? 1 atau 2? Pilih ini apa dia? Ngambruk iki? Piye? So dibanting tenan aku. Cah nekat e. Ayo sini. Kamu iri ya? Kamu senang ya? Bunga ya kamu ya? Bunga dia.
Ganti rasa. Rasanya gimana? Gimana rasanya cemplung? Sakit kan? Sakit? Enggak jelas enak aku ya. Kok enak kamu? Lah ya jelas empuk aku kok. Ah dibruki Alisa kaya dibruki rongsokan. Nah. Iya. Lorak. Iya. Ora apa-apa. Ya terus Mbak Ayu. Sawarane gending belam biangan nyerah nuswan toro pasta ya wara oh iya iki mau pancen tak sket nggo ngiringi aku kok jleng wara untuk penonton yang hadir malam ini nonton pergelaran wayang kulit di Balai Citra Suara Radio Madya FM disediakan makanan gratis. Ada nasi jotos, soto ayam, bakso, pecel, tahu petis gratis dengan catatan ngantri dan tertib. Oh iya, wah, yo. Nasi jotos iki bar mangan mesti bitu-bitu raine. Iya. Karo soto ayam, bakso, pecel, tahu petis gratis, ngantri dan tertib. Ya. Cekap semanten woro-woro. Banyu. Banyu. Wangi. Kulon. Ugi sugeng rawuh kagem Bapak Wakil Bupati Madiun Bapak Hari Wuryanto. Oh iya. Sugeng rawuh. Mangga. Tanah India ku meliaring taman Sari Nuswan Toro. Ya, mangga, yuk. Ibrahim jangan kembali zaman Sari Nusantara. Ibrahim jangan kembali zaman Sari Nusantara. Belang jangan desa sana
karo Elisa. Lah ya iki Suminten karo Cempluk bersaing kok. Ya. Ya saiki genti. Mbak Ayu, Mbak Cempluk, monggo diaturake. Yuk. Kerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon kang ngekani ring pasir pasirnya sembyur sembyuran keredoan manuk manuk seliwernya bisik-bisik semayangan maghrib janji urip sir-siran Kerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon kang lungguh ring pasir pasirnya sembyur sembyuran keredoan mangan seloteran lanang wadon bisik-bisik semayanan maghrib janji urip bareng
matur sembah nuwun. Ya. Sampun iki, Pak. Ya, iki kowe entuk bebungah saka penonton streaming. Ya. Asmane Pak Tristianto saka Klaten. Ya. Ki kirim duit 1 yuta. Ya. Kanggo Mbak Elisa 500, Mbak Ayu 500. Ya. Alhamdulillah. Pundi? Hah? Pundi, Pak? Lagi masuk rekening kok wis cair. Loh, biasanya jenengan sakno mbok iriyen. Wah, cilaka iki. Ngono. Nek sesuk lali lho, Sesuk Pak. lali biasa. Lali aku ora tau lali kok lali-lali piye to? Ya. Sesuk ora bareng soalé. Oh iya aku. Wis. Nah, ngene iki ketoprakane bayaran kok ya kari dhewe. Jengkulmu mlocot kuwi ora. Ketoprakan elek koknya 900. Ya. Nggih. Nuwun nggih, Pak. Idom wong loro. Ya, iki sik tak genahke sik. Wis mlebu urung iki. Nek urung mlebu rekeningku gek aku ngijoli kok suwe-suwe. Pun masuk kok, Pak. Kula pun krasa. Hah? Pun masuk. Ora kok ya. Aku sing angel krasane iki aku. Iya. Kula nggih krasa niki. Oh ya wis Nah, wis. mana? Wis masuk. Nggih. Ya. Wis yakin. Ayo kek Elisa 500. Seneng duit ora? Seneng. Aku yo seneng kok. Heh, Didum sing kowe ngerti rata. sapi ora? Sapi. Sapi munine Yo apa? genah no. Apa munine? Hah? Sapi munine apa? Sapi munine apa? Mbek. Goblok. Hah? Sapi mosok. Wis, mbek. kowe nek dadi dagelan wong loro ora gathuk wis. Ora kobong kabeh terus. Iya. Wis gek dikeke, dikeke. Iya. Iki aku ya. Ah, Kok niki, Pak? matur sembah Matur sembah nuwun nuwun. ya. Ayo teruske dhisik no. Ya ndak wektune kedawan. Iya ndak ora prayoga. Ayo nggih. Tansah marmaring sukma sinukmaya winayo ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning waro. Jam loro reng, jam loro kliwat sithik terus ya wis ora dadi ngopo. Sing baku kowe karo aku kepareng sowan. Ya. Mengeti bahagian ngunduh mantu penyane Bapak Haji Yuswanto. Ya. Ngmala kramekake putra kakung tegese ngunduh. Ayo ngunduh. Heeh. Ora ana atur sing wajib diaturake jaba muga-muga langgeng tekan kaken-kaken inen-inen tresna asih sinisian ya sakinah mawaddah warahmah seneng ya reng dadi manten. Wah nek gagas pahargyan kaya mau sore kae wis aku mbiyen ro Bapak Semar blas ora dirayake apa-apa. Ya kudune kowe anu protes ro bapak beda ro kowe mbiyen tanggapke apa jenenge ketoprak ta? Biyen bapak pas ngrabekke aku pas
kena krisis tadi ora nganggo pahargyan apa-apa. Bidara Bagong, meriah aku dadi mantan polisi pirang-pirang kok. Lho. Kok iso polisi pirang-pirang? Lho, aku ora kecekel to. Dadi mantan rak didhawuhke Hansip. Dawuhe Hansip kok bangga ora. Dadi raja sehari rek Kanugong. Heeh, salami sanak kadang mitra kawruh. Kejaba dirawake akeh banget ya sing wigati nyuwun berkah pangestu supaya pinanganten sakarone kuwi nir ing Sambikala. Ha iya. Ya pancen bener wah jan. Ha iki Probya semene iki nek cara aku tak nggo dadi manten ping 3. Lho. Aku kedan ora. Wes luar biasa pokoke terus sarwa ora kekurangan. Heeh. Eden-eden lapangan disulap dadi kaya ngene iki. Iya. Mula awak dhewe wajib ndongake muga-muga Mas Irwanto nggone munggah gapurane urip. Wo, kuwi supaya iso apik. Oh iya. Jare kowe iso ngekeki ular-ular nggon manten kok. Heh? Iso ngekeki ular-ular nggon manten. Biyen terus saiki wis lali. Kata-katane apa jenenge iki wejangan-wejangan. Wah wis lali aku wis ora tau ngerti aku. Oh. Saploke rekake dadi MC Sripah mah tutuki sing di omah. Lah ngopo? Lah aku ngumumke kleru. Bapak Simbah Margio Wiharjo Witono meninggal kanthi yuswa 17 gangsal rupiah. Tutuki ro keluargane aku. Aming perkara sak omongan kuwi ya. Wong ngomong ki angel lho. Ha iya. Wong pidato iki padake gampang, saya ngadep wong pirang-pirang, angel truk mikire iki angel. Kowe kulino mayang kon ngetoprak mbok nek gablek. Nek gablek piye? Kok iso? Oh, mergo ngedepi penonton langsung ki beda karo ngedepi kelir karo ngedepi depok ngene iki beda ora weruh wong delok. Ha iya. Ya pancen bener kok. Mental sing dituntut. Wah, bener apik kuwi. Ya. Mula ayo kowe karo aku ngaturake pahargyan utawa sesukan seneng-seneng suka-suka tetembangan. Heeh, iki kancane isih komplit, pesinden isih komplit kabeh. Iya. Mula ben supaya regeng ditembangke rek. Karo iki ya wektune ya jan ngerti-ngerti jam 2 Truk. Nyambut gawe kene atine seneng, hobi nek tersalurkan monggo ditimbali diparingi dhuwit kuwi dadi seneng kok rek. Wah iya. Iya, sok kowe hobimu mancing to, mancing kuwi golek sapa sing gelem bayar. Lho, mancing kok gelem bayar iki sapa? Ah, 1/4 juta e. 1/4 juta e kok diomong-omongke ora. 250 kuwi wangune 1000. Wah, ya supaya tembunge iki ketok nek gleleng kan 1/4 juta. 1/4 juta, 1/4 juta. Ya sing penting penganten ki nek wis munggah gapurane urip ki saka tembung minggu. Wah iki mulai kelingan cah iki. Minggu ki munggah gapurane urip. Ya, mergo pinanganten wis wani napaki urip sing sejatine urip sing wong lanang dadi wong lanang sing tenanan, sing wedok dadi putri wong wedok tenanan, ibu rumah tangga sing lanang dadi kepala rumah tangga kuwi tegese munggah gapurane urip ki saka tembung minggu. Wow. Senen ki tembunge senengana bojomu aja pisan-pisan nyenengi bojone tanggamu. Oh. Apik kuwi, Gong. Ular-ular ning manut dina. Iya. Selasa ki selaning menungsa. Mas Irwanto karo garwane ya diampet sik. Ha iya. Kanane isih rame kaya ngene iki ya ora usah nang ndi-ndi. Ha iya. Ngenteni selasa-selasane menungsa nek wis sela menungsa monggo. Oh. Rebu krepo amur bojo apa to sing digayo pinanganten kejaba amung dumadining golek kencana ingkang bangkit sanjaya tata jalma bangkit sanjaya ki penyanyi rock bangkit tata jalma ya kuwi putra mula dikerepi amur bojo kuwi dina Rebu Kemis memberantas kemiskinan kose sambunge apa wong dadi manten karo memberantas kemiskinan wong dadi mantene kok ora mung pahitan wani lho Truk. Wong dadi manten iku kudu duwe cagak.
sing kakung kudu wis cekel gawe, sing putri nek iso ya wis cekel gawe. Nek wis ngambah ana ing donyaning bebrayan mongko wis iso padha nguripi uripe dhewe-dhewe, kuwi bakal mencegah kemiskinan. Maraming paitan wani. Oh, aku wis wani dadi manten. Kowe arep tok pakani apa bojomu? Ora ya duwe rasa nyambut gawe. Nah kuwi ora kena kaya ngono kuwi. Kudu nyambut gawe sik lha kuwi dadi manten. Iya. Kuwi padha karo memberantas kemiskinan mergo saiki wong sing wani dadi manten tanpa duwe cekel gawe, uripe ya ngrekoso tenan. Iya. Jemuah. Jemuah kuwi saka tembung aja jemu kowe. Aja jemu karo penanten sakarone, sing kakung aja jemu karo sing putri aja jemu karo sing kakung. Carane kudu iso ngadi busana ngadi salira. Ora mung nalika yang-yangan tok le dandan. Sing putri anggere diapeli sing kakung le dandan mero-mero rambute disemir. Iya. Men ketok apik. Iya, nganggo kaos ketat. Men ketok nuju prana, bareng wis dadi bojone terus ngelomprot. Iya. Mengondrokan tok. Ora tau dandan, rambute ora tau dijungkati awul-awulan. Tangi turu ora sikatan ngejak omong sing lanang pul. Abape ambune ra jamak-jamak. Iya. Aja kaya ngono ndak ana tembung jemuah. Sing lanang ya semono uga. Kudu sregep ngadi busana ngadi salira. Mbiyen jaman jang-jangan kathoke jin klambine kaose larang. Iya, nganggo jam tangan. Saiki wis ora tau ning omah nganggo kaos seperet, sarungan. Mongko ora cekel gawe, klekaran ning ngarep TV, ngarepe ana apa ana. Aja kaya ngono ndak ana tembung jemuah. Iya. Setu, ning setake pemetu. Pinanganten iki kudu ning setake pemetu. Sing lanang kayane bayaran 1 yuta. Nah, sing 700 keke sing putri. Oh, sing 300 dienggo cekelan sing lanang. Mbok menawa perlu sak ayah-ayah. Ya, kaya aku terus. Pemetuku ki sesasi 2 yuta. Heeh. Tak keke bojoku 150. Sing liyane dienggo cekelane uwong-uwong. Saedan ora. Ngono? Heeh. Ning setake pemetu. Ha kuwi kudu kayane kuwi disingsa ta ora prol-prol biyen dhek isih bujang duwe bayar 2 yuta 3 yuta dientekke karo kanca-kanca. Heeh. Saiki ora kena duwe bayar 2 yuta 3 yuta sing akeh dikeke garwane sing sithik dicenggo cekelan sing kakung. Iya. Aja kaya wiyaga. Wiyaga ki topine ning amplope. Sepatune ning amplope, nek takoni bojone iki Pak Dalang sambatan nang ngene sedulure. Sing jenenge elek aku. Ha iya. Ya ngono kuwi akeh kok ya. Akeh mbok gledhahe saiki. Mesti eneng ya, mesti eneng. Ana sing dimut barang ning amplope. Amplop kok dimut. Ah iya bareng karo jajan diteajer. Diteajer. Ah teles kok. Iya. Wis pokoke awake dhewe melu ndedonga Pak Haji Yuswanto pinaring ana seger kewarasan penggali ikhlas sabar ya sing sarta pinaringan barokah wis kersa nimbali wayang niki wis seneng ya uga Pak Haji Kondang Sutrisno Yoga heeh iki nganti wayange ora kondur nang Bekasi wit saka Ngawi ngene bablaske mrene ya nganti anak buahe rupane do elik-elik ah iya klumus-klumus ayo mergo saka semangat nggone nyambut gawe kok. Matur sembah nuwun ter. Iya. Yo karo tetembangan reng. Ayo sindene mbung isih akeh. Ya. Arep ngaturke apa sik? Aku ya sing alus-alusan sik truk. Ya. Sing alus-alusan kok kek Bagong Yogi. Ya nang ndi teng jedul to. Ayo omahe Medion, daleme Medion kok ya. Heeh. Ya, Mbak Ika. Cocok. Mbak Ika. Wah, wis. Ngaturke apa reng? Sing gampang wae truk, ora usah sing angel-angel. Tiwas angel-angel ora kompak malah ora penak. Sing gampang kompak tur iso dirasake. Cocok, aku ya karepku ngono kuwi. Ora usah perlu sing rumit-rumit, sing gampang wae sing kepenak ning mirasa. Hah, ngono kuwi sing karep. Ha iya. Rasa sing angel-angel pokoke anggere mi. Ha iya. Maksudnya mirasa. Iya wis terserah.
Kuning ya gelem, putih ya gelem. Mirasa kok kuning putih gelem ora. Monggo diaturake. Mangga. Yuk, Mbak Ika nyuwun sinom parijata. Ya. Kaya pela grung muni ya terus mulai dunekke. Ayo, cucuki. Ya. Nena. Ya. Kaya ngapa? Piyai saka Gunung Kidul. Wong Gunung Kidul iki sinden apik-apik. Iya. Monggo Mbak Ika. Kancamu penggirong ya isih brigas-brigas isih. Wange girongan biyen tekan saiki kok ora iso ganti ya, Terus? Iya. Kon mompar mampir kowe kok angel ra jamak-jamak. Ha ya urung ana gantine kok. Mbok menawa ana pujangga utawa sarjana sedaning budi. Iya. Sing kepareng iso ganti anu jenenge mampir kok rumah saku kok kesuwen pisan. Ya ora apa-apa. Ya.
bejane kambil ijo, bejane sing duwe bojo. Ming diganti warnane ya, Truk. Degane kambil gading, bejane sing lagi nyanding. Iya. Bejane kambil bluluk. Kuwi apa kuwi? Hah? Apa? Urung kecekel. Kok urung kecekel bejane sing lagi meluk. Aneh-aneh lah. Mangga arep ditibake apa, Truk? Apike si kucing ngene. Wah, meong. Heeh. Iya kaya apa? Ya. Hamba tansah krisian amarga ewen bukan sumanding mutiara gede banter kuning aduh gede rumah sanggup takkan yo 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 hey ya hatiku tansah klisian banter kuning aduh gede rumah sanggup takkan karya Ki Narto Sabda ya si kucing ya saka Sinom Parijata medun si kucing ya wah penak ya mula aja sok ngece karo tembang-tembang jaman biyen to Truk ya lho aku ora ngece kok mula kowe iki tak kandhani ya iya sing sok ngece iki Bagong ae tembang biyen kalah karo tembang saiki wah cah ora dong tembang biyen ki malah awet lho si kucing ki umure pira pirang-pirang tahun ora ilang-ilang ora suda dipangan jaman ya Truk iya aku ora tau ngece aku karo tembang kuno ya anu tresna petoki tumbuk cacakan tumbak cucukan senengane ora ayo aku ora ngomongke kok aku ora tau kowe kae sok ngomongke penak tembang saiki penak tembang modern saiki tembang saiki ki rumasaku kaya ming instan ya Truk iya ming mak petungul sedila terus slep ilang ning nek tembang biyen Sinom Parijata tibake si kucing ayo ora waton ra ketemu kirek mesti isih apik heeh jegoki tenan ha iya ora tau rukun kok lah iya ayo genti kowe tong dikono pamundutan teng apa jenang gula wah apik kuwi dienggo conto karo kagem para pinanganten sak karone ya sing bareng-bareng nyekar ya nyoba karo ora nyoba ning ya ben nyambut gawe ya Ibu Prastiwi ya sing sepuh Prastiwi iki banyak tak kira wong keplok jebul wong remet plastik cedak mik kresek-kresek ngono ya ora apa-apa dibawani
dandang gula banjet ya apik ya utawa nek anu ya gegarane ngono ya apik ya waton ketibane jenang gula ya monggo mboko siji ora rampung pantunan lelagon reng aya neno monggo apa pocong liyane apa ku nggih pocong mbok liyane sing luwih cendhak ana ora alarm heeh dadi bapane ming tane nane terus jenang gula ya karang wis piyai sepuh reng nembang dawa wis ora mangga sik golek iki ilmu iku awang niatku ki nyontoni sair iki sair wong gegarane wong kramit tutu pondho tutu rupa mendati panutan sing apik kami ngelmu iku rantai balong iso ngacung bareng ora ya wis ben ora apa-apa
Ki mau jenenge jenang gula to. Iya, pancen jenang gula. Karo pamundutan sing iki sisan gawe mumpung isih pelok barang. Iya. Diwaca, Gong. Tak tunyo. Aku ora iso maca kon maca. Nek nyuwun dadi ati, ya. Mangga. Hati-hati diaturake engko ndak selak wektune kentekan. Ya. Monggo Mbak Ayu. Ya. Purwalestari. Gegarane wong akrami. Yo. Tutu panda tutu pada tutu rupa pancen bener gegarane wong kami iki dudu bondo dudu rupa. Contone aku, rupaku elek bojoku ya elek. Ha iya. Padha.
yen angel nonano monggo
Tonjo tenan to. Iya, anggere meniku ndang jaipong sikilmu nyirik-nyirik kaya ngono rek. Ha kaya obah dhewe rasane. Mbok kaya Bagong kuwi lho anteng. Ayo anteng kowe. Oh. Merem. Mulane kok kaya mau ngrasake kok jebul ngantuk. Tuman wae bocah iki nek ora. Wah! Kan Tonjo tenan iki mau jenenge Kertanyana. Kertanyana nenggel sirahmu kuwi apa piye ora? Wong jeneng dadi ati kok. Ayo. Dadi apem, dadi ati. Dadi apem ora. Teruske, apik tenan iki. Tutu bondo tutu rupa. Ya. Yo, monggo. Ya, diaturake komplit. Yo, kae aku ora nderekke Ndara Puja Diwara Pujangkara suwane ngersaning Penembahan Patmonamurti ditutke ngundak seneni Mbok Randha Sambega. Ya. Suwani ora iki yo. Suwani karo bapak ya wis dhisik ngono kok. Ya. Monggo. Ya.